Apa? Ana apa? Jenenge wong iku kan teko kene. Jenenge wong lho ya. Duduk jenenge kewan apa jenenge tumbuh-tumbuhan lho. Ngono jenenge wong. Anggene kula teng mriki. Nah, ingkang pertama kula ndongaaken sampean. Kok supaya seger waras. Akeh rezekine. Amin amin ya Allah. Suwe gak tau ketemu. Kepengin teko nang ndongakno. Kan siji gawe loro gawe. Niku kan gawe ke siji. Siji gawe, loro gawe. Lek duwe gawe, duweke kudu akeh. Lek gak akeh utange kudu akeh. Terus ingkang nomor kalih. ya, Kula kate nyelang dhuwit. Kayamu kaya ya. Kula mriki ndongaken siji gawe, loro gawe, nyelit dhuwit. Ganggang. Wong urip iku memang lek gak duwe iku nyele. Iku apik. Nyele, nggih. Gak nyolong, iku apik. Lah wong urip iki kudu tolong temulung. Lah iku apik. Sing paling apik kon ya kudu mikir. Ya ta. Kon nyelit dhuwit nang sapa. Nah, iku kudu weruh. Apa kon mikir lek aku ya duwe dhuwit? Aku ya gak duwe dhuwit. Sampel arek iki.